lagi nyelakne nok bocahe bakno. RT gaul sing dawa dhewe rambute. Ayo kakek rene. Lagu kelangenane apa biasane? Apa iki sak tenane batinmu sing ngrasake sliramu beda ati beda lambe. Sambung Bu Septi. Langkai jahe. Pedule tembem. Lagi metu. Deh, pupusnya langsung Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Paribasan rangge bintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Oh